Kula paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku wae. Rombong aku, dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadya balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den. Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Probaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Menehi apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Ya aku dadi siji. Nyo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas.